Sugeng dalu Cahayu genduk Nimas Ayu Winong Nawangse. Nggih, lajeng dalu, Pak. Wis dajutan pirang-pirang bengi. Piye wis kesel apa urung iki? Dereng. Sik semangat ya. Semangat, Pak. Mbah profesional ya. Apa yang membuat sampean kok iso semangatnya sangat luar biasa walaupun geladegan? Karena warga Gontor ini kompak sekali Pak nontonnya. Banyak penontonnya mengharapkan kita pentas dengan sepenuh hati. Nanti kalau kita capek ya gelo yang nonton. Oh iya bener. Kompak ya biaya gini ya. Nggih. Buktine kabeh madhep rene kabeh ya. Ya nggih to Pak, adepe pundi? Ana sing madhep rono siji nguyuh. Lah iya. Wis kaya ngono kuwi katresnane Kyai Ponorogo iki kaya ngono kuwi no. Kula ya wedi dadi seniman iki penak lho dadi seniman. Kowe aja dadi apa-apa, aja dosen, aja PNS, seniman wae. Lah teng napa? Seniman iki lah hobi to. Kowe nembang lah hobi to. Nggih. Nah, aku ndalang iki ya hobi. Kanca-kanca iki ya hobi. Ing ngatasi hobi kok iso dadi profesi. Wong seneng-seneng kok entuk dhuwit. Kuwi sing kudu disyukuri kaya ngono kuwi. Lah sing ngantuk-ngantuk niku napa nggih seneng, Mbak? Kuwi ora ngantuk kuwi menghayati. Menghayati. Urung-urung nyampluki kancane. Winong ora. Lha ndek sampean iki nembang sesideman nggih. Pamundhut ngono ya. Sing apik ya ndek ya. Nggih. Oh aja kalah walaupun ada Mbak Silvi Kumalasari. Ning sing tak anggap Silvine Madangkarane sampean. Iya. Jenengan asline salting to Pak wit wae, Pak. Jenengan sopo? Jenengan. Lah masalah apa salting? Lah kan enek wonten Mbak Silvi kok. Weh, kowe kok ngerti kowe? Grogi ta jenengan wae. Ayo iki keter lho tanganku. Lah piye mendina ndelok TikTok iki terus kok ayo. Apa? Ya tetep awakmu ya apik, becik ayo. Kowe dadi bintang tamu harian iki. Ayo. Bawani ya komplit ya Nduk ya. Nggih. Ya. Ngene ora kedawan to ya anu apa jenenge? Napa nih? Kuwi lendange semono ora kedawan. Mboten iki lha teng napa? Kok ketok keluar klawer. Tak sawangoke kaya Anoman nggo buntut. Mboten lha sedaya nggih ngoten lho Pak. Ya, apik. Dandang gula meneh ning Gendi Slendro iki. Ya. Nggih. Ya Ndek, Minang. Syukur iki piye to nong. Lha ndak sampe nembang Kyai sakmene kabeh nyawang sampeyan. Kuwi dadi energi yang sangat luar biasa. Urung sing ning YouTube ribuan penonton mirsani sampeyan. Mula lek dadi sinden aja sok sambat. Oh dadi sinden kuno aja ngono. Diniati ini adalah pengabdian kepada nusa dan bangsa. Sinden ki apik. Bukesi mergo iso nyinden pernah keliling 5 benua di dunia. Lho kaya ngono kuwi. Sampeyan yo ngono, iso numpak pesawat, iso ragat kuliah ya mergo nyinden to. Lah iya, dadi sindene cucuk timbangane drep. Nggih, Pak, siap. Pangestunipun nggih, Pak. Iya, tak pangestuni banyu mili grojokan. Dereng ngenyek, mboten Pak. Drep niki wis sae. Lah nek ngomong drep lho wong mangan sego reneng. Iya, nggih. Heeh. Ya nak. Yung
karo mlaku-mlaku rono lho nang ben numpang gue jembar kaya ngono. Nah, iki bapak-bapak kuwi ya kepengin mirsani karo sampean. Ngapunten nggih Pak, kula teng mriki. Oh, lumayan kena nggih vitamin. Malah vitamin malah. Ya nduk. Suara kurang permana ning wasis tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Ki Suryanto Karanggedhi ya kepareng monitor menika kepareng paring WA kalian kula nderek ningali saking griya Mas kali titip anak kula nggih tasih balita kambang tiba Mas malah balita ora iki ugi salam sungkem dumateng para pepunden dalang Ponorogo Mbah Yatno Pak Manto Pak Sento iya lan ugi sanes-sanesipun ngono ya nduk nang angrum marang bendera tiah sulis tiah pijer ngincangake engko garape ditayuke kaya rengu wingi kae. Wah iya men seger iki, Mas. Lek wineng pas iki. Ya. Ya Tulung agungan nggih, Pak. Hah? Tulung agungan nggih. Tulung agungan? Nggih. Sing piye kuwi? Nggih, tulung tak nunggu. Oh, tak nanu. Mboten nggih. Oh, kok anune kok ndangdute to? Anune nggih, tayupe maksude Gonggo Mino. Oh, oke. Ngoten lho, Pak. Sing anu ketok nanu. Ngoten iki pokok. Wis manut awakmu. Ngono wis. Tulung kula diseneng-senengne nggih, Pak. Tenang, nyenengke kowe. Kuwi kewajibanku no. Ben ndak galau. Iya. Aja nganti galau iman-iman ayune kaya ngono galau. Yo, masuk. Terus no sesidemah